Wiranti. Iya, Kakak. Apa sliramu ora duweni rasa kangen babar pisan marang pun Kakak? Sampean ki apa ora ngerti to? Sampean teko iki mau aku wae ngrangkul karo sampean. Nganti aku kondo karo lek-lekku. Ning papan kene iki aku mung tansah ngenteni kowe. Kangen-angen tekamu. Ning kasunyatane apa? Kowe ning Kutharaja golek gawean ya ora bali-bali. Kok sajak wis lali karo aku ngono lho. Wiranti. Apa sampeane kene ndek wong wadon liya? Iya. Ora perkara Kakang kuwi lali marang sliramu. Nanging Kakang duweni kewajiban sing luwih penting sing bakale mangko kanggo pangurip-urip kowe lan aku supaya bisa mukti kaya kanca-kancane. Dadi sampeyan ning Kutharaja kuwi ora golek bojo sak lisiane aku to Kakang? Apa aku iki wis wuta to Wiranti? Mewewu widodari paribasane. Katresnanku iki ya mung kanggo sliramu. Kakang, aku njaluk pangapura karo sampeyan. Yen aku wis sujono karo sampeyan. Ora dadi ngopo Wiranti? Kabeh mono kahanan sing ndadekake kowe kaya mangkono. Ning Kakang, aku pengen takon karo sampeyan. Sawise sampeyan ning Kutharaja, sampeyan lak orang lirik wong wadon liya tenan to? Jalaran apa Kakang? Ning papan kene iki atiku tak jaga. Umpama atiku iki mbok beleh, ning kene mung ana tulisan sing jenenge sliramu Kakang Jono. Ora ana liyane. Yen to mangkono kuwi padha karo sing ana ing dadaku iki. Katresnanku ya mung kanggo sliramu semono uga. Janji prasetyo kowe lan aku nalika samono ora bakal bisa pinisah karo apa wae, karo kahanan sing kaya mangko. Nanging yen tresno ana ing lati kuwi kesenajane kekakean lamis. Aku njaluk bukti karo sampean Kakang. Yen pancen sampean tresno tenan karo aku. Kang katulung. Duh endah suaramu Kakang. Reroncen melati. Malelo katonton rina wengi amung dadi Kakang, gedene angin dalu, sumilir angin wengi, tansah ngancani anggonku turu, yen aku tansah bebayang sliramu Kakang. Apa bener apa sing dadi kandhamu? Kabeh kuwi kasunyatan Kakang. Pepuntone pantes diku le tununge wong manis. Manis tenan po ora. Kang mawet. Wuyu. Aduh. Yen kaya ngene iki sajak donya duweke wong loro tok ya Kakang. Apa sing dadi kandhamu Wiranti? Kakang. Kepiye? Aku kepengin takon sampean. Yen umpama sampean tresno tenan karo aku,
Sampean nglamar aku ning wong tuaku ngono gelem apa ora, Kakang? Apa sing dadi panjalukmu bakal tak turuti, Wiranti? Tenan kuwi, Kakang. Tenan. Sampean ora mlenjani janji yo, Kakang. Lahir batin. Sampean nemoni wong tuaku, ak dhewe urip bebrayan sak lawase wong loro yo, Kakang. Duh. Matur suwun, Kakang Jono. Wiranti. Piye, Kakang? Kaya-kaya katresnane awake dhewe iki tak rasa-rasa kaya ana bedane. Beda? Beda sing kepiye to, Kakang? Aku duweni rasa deg-degan ya was kuwatir. Yen to Rama ora bakal nyarujuk apa sing dadi katresnane. Yen bapakku ora sarujuk, tresnaku karo sampean ora dadi siji, aku sing tanggung jawab. Aku bakal terus karo kowe, Kakang Jono. Bener apa sing dadi kandhane? Kuwi tenan, Kakang. Bapak. Sampean iki kok ya tekan kene to, Pak? Ya mergo aku goleki kowe. Mula tak rewangi aku kedarang-darang. Tekan wewengkon Mataram kene. Kowe nganti tekan kene iki sing mbok boti iki apa? Sing mbok golek iki sapa? Ora ana wong liya ya, Pak. Mung Kakang Jono sing tak boti, mung Kakang Jono sing tak goleki, mung Kakang Jono sing tak tresnani, Pak. Bali. Loh. Mulih. Kok bali to, Pak? Yen aku bali, Kakang Jono kudu melu. Kulo tresno marang Wiranti. Ya. Jono. Nggih. Aku ngerti yen kowe tresno karo anakku Wiranti. Semono Wiranti uga tresnani kowe. Mergo rikala semono antarane aku karo wong tuamu kuwi wis sarembuk, bakal ndaupke kowe sakloro. Ning kuwi mbiyen. Ewadene saiki perkara kuwi ora bakal kelakon. Mergo antarane Wiranti lan kowe, kuwi wis beda. Aku karo wong tuamu uga wis beda penemu. Nanging kula tresna lahir batin. Kula mboten peduli menapa menika perkawisipun. Wiranti kedah dados bojo kula. Aku njaluk restu karo panjenengan. Aku direstoni bebrayan karo Kakang Jono ya, Pak. Aku gelem menehi pangestu kowe. Aku gelem nampa Jono dadi mantuku besuke. Ning menawa Jono gelem bali ning Pajang, ora mbalui wong-wong Mataram. Nyuwun pangapunten, Bu. Kula menika sawetawis pisah kalih Wiranti. Mboten perkawis punapa-punapa, kula pengin mukti pados pandamelan ingkang mulya. Dadi miturut kowe, Mataram kuwi luwih iso gawe kowe mulya timbang kowe urip ning Pajang, ngono? Kula mboten matur mekaten, Bu. Ning nyatane kowe sak keluargamu, sak wong tuamu, sak kiwa tengenmu padha rangkat melu Bapak Talas Mentaok, lan saiki kowe malah trimo dadi wargane wong-wong ing Mataram. Rama. Kok dadak tekan ana apa? Apa kurang cetha leh Kukanda? Apa kowe urung ngerti posisiku iki kepiye? Wis jelas to. Wis gamblang, wis genah. Antarane aku karo kowe saiki wis beda. Wis ana garis pemisah. Aku mbalui Pajang lan kowe nyengkuyung ngadeke Mataram. Iya, tak akoni awake dhewe wis sak penemu, wis sak rembug nek arep besanan. Ning kuwi mbiyen nalika durung ana perang Pajang karo Mataram. Nalika bocah-bocah iki sing padha cilike. Ning bareng Mataram saya kuncara, Pajang saya surut ana peperangan. Saiki tak aneke garis pemisah.
rembukane dhewe mbiyen batal. Catering sing bacot tak panjeri wis tak balike kabeh. Yo ora ngono, Kang. Kok ora ngono ku piye? Piye le? Kados pundi kemawon. Panjenengan ngendikaken bilih wonten perkawis ingkang misahaken kula lan Wiranti, perkawis katresnan kula. Kula mboten peduli. Kula mboten badhe sumingkir wonten papan kene. Menawi katresnan kula kalih Wiranti menika. Kosek Kakang, kosek Kakang Jono. Yen bapakku wis ngendika, sampean ora gelem bali ana ing Pajang. Ora tak selaki aku tresno karo sampean. Ning umpama ditandengke tresnoku bapak karo kowe. Aku luwih becik tresno karo bapakku kan. Wiranti. Yo. Apa sing mbok ucape kuwi tulus saka atimu? Tulus, Kakang. Mergo aku ngeboti wong tuaku. Jono, kowe krungu dhewe. Aku ora meksa Wiranti supaya pisah kelawan kowe. Aku mung menehi pilihan. Wiranti abot bapak apa abot kelawan Jono? Ewadene dhewekne luwih ngeboti tresnane marang wong tuwa tinimbang karo kowe. Mula sing gedhe pangapuramu. Yen sambung tresnamu karo Wiranti, kepeksa tak puntes. Mergo dalan pilihane dhewe wis beda. Kowe nyengkuyung Mentaram, lan aku tetep mbalui Pajang. Antum selamat, Kakang. Aku njaluk pamit. Wiranti. Awake dhewe urip bareng ning Mentaram. Ora. Timbang ning Pajang. Ora. Pajek gedhe ora pajek deidak-idak. Iso uga dipateni, omong. Pajang kuwi bumi wutah getihku. Tanah kelahiranku. Kuncara lan suruting Pajang uga barengi kuncara lan suruting aku. Nganti tumekaning pati, aku bakal tetep ndepani bumi Pajang. Antum selamat, Kakang, aku njaluk pamit. Ayo bali. Wiranti. Danang kene rada cedhak kene. Kene. Penjawi. Nggih. Kene. Supaya cedhak karo sedulurmu. Kepiye? Piye Kakang pemanan? Aku nelakke kun panuwun kene. Adi Penjawi isih gelem. Nyingkirke sasisih rasamu. Tumbra peng Kasultanan Pajang mung karono ngrewangi gonku babat alas mentaho di Penjawi. Kakang pemanahan. Sampean aja ngendika kaya ngono. Arepa kepiye wae. Kula ora bakal lali nalika sumpah. Disekseni kalian ki manjasta. Dadi selawanipun gesang, kula mboten nglalekke niku. Arupa kepiye wae, mbuh kepiye dadine Penjawi karo pemanahan. Niku ora iso pisah. Mula kuwi pun Kakang niklake gedening matur nuwun marang sira, nggih, Adi Penjawi. Lan sira Danang, kula bapak. Bapak uga matur nuwun marang kowe. Senajan kowe kuwi kagula wentah dening salah sawijining pengayoman ana ing Kasultanan Pajang,
nanging kowe ora ninggalake marang kudrating kowe dadi anak ing pemanahan. Ya menika sampun dados kewajiban kula, Bapak. Panjenengan ingkang ukir jiwa raga kula. Kakang juru pemanahan. Aku jaluk ya. Iye. Supaya rasamu seneng lan pikirmu padhang. Mergo swasana iki mungguing pemanahan, aku ra iso maido. Pirang-pirang dino nganti nandak minggu kowe tanpa leren. Yo mergo kowe gedhe tanggung jawabmu kanggo sapa to? Mung kanggo anak. Gagang juru. Paribasan menika kula namung kawujudan raga ingkang klambenan kulit. Lire? Liripun kula sampun menep saliring reh. Ya. Kula mboten badhe ngoyak marang umbyak ing kahanan. Sambung karo jalukamu wis kelakon. Iya. Lah nek wis kelakon jalukamu, muhun ngasepi nyuwun ana ngersane Gusti, muga berkahi sak keluarga. Inggih Kakang Juru. Di Sabina. Mbok menawa nggonku omah-omah karo kowe ana dunadungkape, ana klera-klerune. Kok malah pun kakang iso njaluk pangapura ya di Sabina. Pemanahan ora perlu ngomong sing neka warna. Bojomu wis ana sandi. Kakang Juru. Anakmu uga. Iye. Pancen kula rumaos gesang sampun mulya jalaran sedaya ingkang dados pangangen-angen kula menika saged kelampahan. Nanging manungsa menika namung saged nglampahi Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang netepaken garis sing lampahing manungsa. Kuwi bener. Gandeng sak menika sampun meh rampung. Anggen kula babat alas mentau. Namung kula nyuwun dumateng Kakang Ju. Kepiye pemanan? Lan adi penjawi. Nggih. Uga siramu toledana. Yen alas mentau kae rampung kabeh. Gondeli. Besok panjenengan paringi tenger metaram Kakang Jo. Aku Gusti kang mau aku tinompo supaya dosa kaluputamu dipangapura nang ngersani Gusti kapapanake kang luwih becik kang luwih prayoga. Ayo diupakara sik unarpane bojomu pemanan.